بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه آمين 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 يا رب العالمين بالسند المتصل من الشيخ نيمان زبير شيخ سعيد قمران الفوطي وإلى شرح هذا الكتاب إلى شيخ عطيلة السكندري شيخ العباس الروسي شيخ بالحسن شيخ عبد القادر العجلاني منهم إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قال شيخ بن عطاءالله السكندري رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه بالدارين آمين ربما دلهم الأدب على ترك الطلب اعتمادا على قسمته واشتغالا بذكره عن مسألته ربما تلهم terkadang nuduhakan hum eng as-sufiyah wong sing ahli tasawuf utawa al-arifin billah wong sing ahli ma'rifat apa al-adabu apa tata krama ala tarki talab ing atase ninggal nyuwun i'timadan krono tetanggenan ala qismati ngatasi pembagian Gusti Allah washtighalan lan ketungkul bidikri kelawan eling menyang Gusti Allah an mas'alatihi ninggal songko nyuwune nyuwun menyang Allah. Jadi kadang-kadang wali-wali ni Gusti Allah subhanahu wa ta'ala meniko arep nyuwun ni gini Gusti Allah iki kawani sebab dek ni wis manut karo pembagian ni Gusti Allah. Gusti Allah wis mutus kaya ngini Gusti Allah iki zaman azali wis diputus no akan terjadi kaya gini iki. Jadi wis manut lan istighalan bidikrihi an masalati wis luwe api dikir karo Gusti Allah daripada jalo wis eling karo Gusti Allah eling Gusti Allah maca Quran wae isi de sehingga gak sempat dekne meniko nyuwun niku ni Gusti Allah. Jadi tengene mriki sebagian wali-wali ni Gusti Allah meniko kadang iki wis makome makom taslim pasrah menyang Allah meneng ridho karo qada qadaripun Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ada perasaane koyo ngene iki kok ndek niki nyuwun ning gone Gusti Allah. Iki bertentangan karo kaadaane ndekne, perasaane ndekne. Dadi akhire ya menang. Ya. Iki padha karo Nabi Ibrahim alaihi salam. Di Nabi Ibrahim alaihi salam. Menika
nalikane arep dipun obong karo Raja Namrud lan sakaune dilebokno ning gone Minjanik arep diuncalno ning gone geni ning gone Minjanik iki ditekani kali malaikat Jibril alaihi salam nawarno malaikat Jibril alaka hajah aku tekore ini iki diutus karo Gusti Allah nakoni panjenengan jenengan kersane pripun ya iki malaikat Jibril pada cara diperintah karo Nabi Ibrahim manut jawabane Nabi Ibrahim alaihi salam amma ilaika fala nek karo kowe aku ora buta wis makome tauhid ya makome sing dielingi Gusti Allah tok. Sehingga utusane Gusti Allah is gak eling. Iki Nabi Ibrahim alaihi salam. Lah nek jenengan wis ora eling karo aku utusane Gusti Allah. Jenengan wis langsung wis njaluk Gusti Allah. Fasal rabbak. Lah jenengan nyuwun langsung Gusti Allah wis gak njaluk aku wis Gusti Allah langsung. Nabi Ibrahim alaihi salam mengendikakno hasbiyallah wa ni'mal wakil hasbiyallah wa ni'mal wakil cukup Gusti Allah kadang-kadang ono kata-kata ilmuhu bihali yughni an su'ali oh, Gusti Allah wis ngerti lapa aku iki jaluk iki Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi khawatir Nabi Ibrahim menika nalikane nyuwun niki kaya-kaya Nabi Ibrahim ora rido karo kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Loh, Nabi Ibrahim tegere mriki menika wis meneng wae Nabi Ibrahim ora nyuwun ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki hampir mirip kaya ngeten iki yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane dicoba gedhe padha karo Nabi Ibrahim alaihi salam dicoba gedhe nek Nabi Ibrahim arep dicemplungno ning gone geni nek Kanjeng Nabi diantemi karo wong Thaif diusir karo wong Thaif nah niki nalikane medal songko daerah Thaif nenggone perkebunan kurma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mung wadul karo Gusti Allah. Allahumma ilaika asku dha'fa quwati. Wis kula iki dumateng panjenengan tok. Kula menika wadul keadaan kula kados mengaten iki. Pun dumateng jenengan tok. Malaikat dugi. Kanjeng Nabi jenengan kepingin napa Kanjeng Nabi? Kula manut kali panjenengan. Nek jenengan menika ngutus kula supaya gunung menika kula brekno nggone wong Thaif kula manut. Jawab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja. Bal arju ayyakhruja min aslabihim man yu'minu billahi subhanahu wa ta'ala. Aja. Aku kepingin sing tak arep-arep wong-wong Thaif, wong Thaqif iku iki somben putu-putune anak-anake iman karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi ora butuh malaikat. Ya. Tapi orang gelakno malaikat, beda karo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim lak moh wis moh, gak urusan ngono ae, ya. Nah, nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa-isa ngomongan. Jadi Nabi Ibrahim wis meneng wae. Lha nek Kanjeng Nabi menika justru ndungakno ati karo wong Thaif iki. Ya, dadi wong Thaif iki
wong Thaqif menika arep dihancurno nek Kanjeng Nabi kersa, tapi Kanjeng Nabi boten. Ya iso jawab Kanjeng Nabi, gak. Aku iki kepengin wong Thaqif iki engko gelem iman karo aku. Iman kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan tenan akhirnya wong Thaqif, wong Thaqif menika akhiripun kurang setahun iman dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dugi ning Madinah padha masuk Islam kabeh. Niki wong Thaqif. Lah niku didungakno karo Kanjeng Nabi, ya. Lah niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dalam keadaan koyo ngene iki. Wis makome makom napa tas tasli. Wis illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali Allah. Jenengan coba kaya ngeten iki. Kula manut kali panjenengan. Sing penting jenengan ampun bendu kali kula. Dadi niki padha karo Nabi Ibrahim resiko perjuangan. Dadi Nabi Ibrahim alaihi salam menika dipun hancurno sebab Nabi Ibrahim ngancurno ninggone patung-patung. Jadi patung-patung karo Nabi Ibrahim dipun hancurno kabeh. Nah, resikune akhire Nabi Ibrahim dipun pateni, arep dipateni kaya ngene iki. Begitu juga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika tengene Thaif dakwah. Dakwah niku ya resikune dipun alang-alangi gak ditampa dan tenan gak ditampa Kanjeng Nabi menika. Akhire terjadi koyo ngoten niku Kanjeng Nabi dipun antemi nganti watu. Ini resikune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Lah nek Kanjeng Nabi kok terus nyuwun nggone Gusti Allah supaya diselametno supaya wong Thaif dihancurno. Nah, iki kaya-kaya Kanjeng Nabi ne nyuwun karo Gusti Allah kaya ngeten iki. Niku Kanjeng Nabi kaya-kaya Kanjeng Nabi niki mboten rindo karo resiko resiko perjuangan. Mula Kanjeng Nabi meneng wae. Ora ndonga ngene, ora ndonga ngono. Diparani malaikat ya wis malaikat wis aja. Wis iki perjuangan wis kaya ngene iki. Oh, iku makom taslime napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing terkenal makom sing kaya ngene iki jane wali yo kathah sing senengane meneng wae. Lah kadang wali sing meneng kaya ngene iki tambah medeni. Ya. Ana wali gak masotno iku tambah medeni. Ya. Tapi nek wali kok masotno. Wah, iki kadang-kadang ya dungane gak patek mandi wong wali masotno. Tapi nek wali kok meneng, niku tambah sampean kualat. Lah carane ben ra kualat piye? Ya godho dekne ben masotno. Nek masotno tambah ora mandi. Sebab ana wali ni Gusti Allah kaya ngono ya. Ana wong ngelek-ngelek waline apa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Langsung dikei loro wong sing ngelek-ngelek. Ah, terus dielingno karo walat kowe iku. Ngelek-ngelek karo waline Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah piye carane mari? Ya kudu mau godho. Nek godho ndekne masukno kowe, ulah mari kowe tambah. Akhirnya digudo ya. Didaide meneng wae sik lara terus wong meneng wae. Baru didaide terus gak kuat. Akhirnya masot-masotno. Bareng masotno mari tambah. Ya. Dadi sing medeni niku nek ana wali kok senengane meneng wae. Niku sing bela niku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Malaikat-malaikat biloni. Ya padha karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Nah, ini Kanjeng Nabi diparani. Nah, tapi nek wali nek Gusti Allah, malaikat iki ora perlu izin.
Jadi sing ngelek-ngelek wali negusian langsung karo malaikat disentil ngono wae. Nah, ini beda karo Kanjeng Nabi. Ini Kanjeng Nabi matur sih, paham napa mboten ya? Ora wani nek karo Kanjeng Nabi. Nah, nek wali ne Gusti Allah niku gak perlu izin, dadi malaikat nyentil ngono wae langsung. Sing nakali karo wani disentil ngono wae. Nah, carane piye? Ya ben malaikat menika gak gelembilo ni wali, ben wali ni itu makomnya dindek no sidik ya, nasotno itu berarti ngendek deh nih ya, ngendek malaikatnya mirip tambah ya. Jadi wong itu nek meneng wae dibela ini nopo malai malaikat, tapi nek wong niki kok nuruti hawa nopo nafsu nih niku malaikatnya mirip ya. Tapi sampean aja arep-arep orang makomi sampean ya. Wis tak meneng wae ben malaikate malaikate dadekno wong iku lara lho, arep-arep lara sampean jane. Ya, arep-arep lara sampean iki. Sampe mangkel dielek-elek sampean iki. Ben supaya nemen dek nih sampean meneng wae, ya malaikate ra teko, malaikat yo ngerti atine sampean. Nah, atine sampean tetep ora rido karo kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala, sampean tetep mangkel nalikane dialele nggih. Lah niki ugi wonten setunggal walinipun Gusti Allah Subhanahu wa taala sing koyo ngene iki makome niku jenenge Fudel bin Iyad. Ya Fudel bin Iyad mriko sing terkenal makome makom napa tasli. Ora tau ndonga ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Isine ngelek-ngelek ning awake terus. Dadi piyambake menika nek ning gone Arafah. Piyambake kaji. Menika mung nyelehno tangane ning gone pipine ngateni mawon nggih. Dadi wis ningone Arafah niku isine ngene tok, mikir-mikir dosane, mikir-mikir keelekane sing disuwun menika supaya dingepura karo Gusti Allah Subhanahu wa taala ya. Lah wong padha ndonga macam-macam iki gak ndonga, mesti pikir mikir ningone Gusti Allah, mikir masa lalu nendekne sing begitu kelam. Yaiku Fudel bin Iyad iku asale penyamun, perampok ning gone dalan-dalan. Ya iku Fudel bin Iyad akhire digawe tobat sebab krungu pengedikanipun Allah Subhanahu wa taala, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillahi wa ma nazala minal haqq. Sebab ayat menika akhiripun Fudel bin Iyad menika tobat. Sehingga berangkat ning gone Mekah, mukim ning gone Mekah, mati ning gone Mekah. Ya. Nah, iki Fudel bin Iyad ngeroso piyambake menika masa lalune eleke kaya ngoten niku, sehingga piyambake menika ngerasa gak pantes nyuwun ning gone napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dicoba kaya apa wis pantes panjenengan aku iki wong elek. Ya. Diapa-apakno wis ngerasa elek, wae dadi gak wani nyuwun ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bareng wong-wong iki wis buyaran sangka dina Arafah. Ndangak nomri pate ning gone langit. Mung matur karo Gusti Allah, wa sauata wa in ghafarta. Doa eleke kula walaupun jenengan ngepura kula. Ya. Wa sauata. Doa eleke kula. Dadi sing dipikir eleke wae. Biyen kok masa lalu kok ngene alae. Wa in ghafarta. Walaupun jenengan ngepura kula, kula niki wa sauata. Ala kula niki lho. Lha niki getune Sayyidina Fudel bin Iyad
tumateng masa lalu ni kaya ngoten niku. Ugi fudel bin iyad menika nggih. Niki kadang-kadang niku sirahe dhewe niki dikeplok-keploki. Dikeplok-keploki ngene. Terus ngomongi awake dhewe, ya fudel khalaqaka wa afrogu alaika ni'amah zahiran wa batinah. Man anta wa ma anta. Fudel kowe iku diciptakno Gusti Allah, dikae nikmat sing zahir. Kowe dijogo wong-wong padha dadi murite sampeyan. Kowe kok lali karo Gusti Allah? Man anta? Kowe iki sapa? Kowe iki apa? Wis. Ngelek-ngelek awake dhewe kaya ngeten iki terus jerit terus sampai semaput. Iki fudel bin Iyad ya. Wis eling eleke kaya ngene iki terus mabut dene iki. Kadang ngomongi awake dhewe ngeten, "Eh, fudel, turidu antas kunal jannah." Kowe kepengin mlebu swarga. Kowe kepengin ning gone akhirat bersama para nabi, para siddiqin, para sholihin. Kowe kepengin karo Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ahmak, ngomongnya awake dhewe iki. Bi ayyi syahwatin taraktaha lillah. Amalmu iki apa kowe? Kowe ninggal syahwat apa kowe? Kowe ninggal no mangkelmu tenanan no apa ora? Terus ngelek-ngelek awake dhewe. Iki fudel bin Iyad kaya ngeten iki uripe terus sampai meninggal wis kaya ngeten iki. Ora tau guyu. Guyu iku pisan tok. Nalikane anake mati. Ya. Guyu iku pisan tok nalikane anake napa mati. Dadi anake mati tambah guyu. Kena musibah tambah guyu. Oleh nikmat ora tau napa guyu. Iki lha beda karo awake dhewe, ya. Awake dhewe oleh nikmat tasakuran wae senengane. Ana oleh musibah nangis. Iki beda karo Sayyidina Fudel napa bin bin Iyad. Kaya ngoten iku. Iki makom-makome beda-beda kaya ngoten iki. Jadi wali-wali ni Gusti Allah Subhanahu wa taala menika kadang ana sing kaya wong sing kaya ngene iki. Ya kaya Fudel napa bin bin Iyad kaya ngoten iki. Tapi yo kadang ngene iki. Wali sing kaya ngene iki ya jarang, ya. Ya ono tapi ora akeh. Begitu juga wali-wali ni Gusti Allah kadang ora ndonga, tapi masa-masa lainnya menika piyambake ndonga menyang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, padha karo Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi Nabi Ibrahim alaihi salam menika kala wau niki wis makomi makom taslim wis karo malaikat Jibril wis mah nyuwun ning gone Gusti Allah ya mah wis manut karo Gusti Allah. Nah, tapi Nabi Ibrahim alaihi salam iki ya ndonga ning gone Gusti Allah dalam posisi sing ora kaya ngoten niku, tidak posisi di coba diri Allah Subhanahu wa taala posisi normal ya Nabi Ibrahim karena bar niku terus kepenak uripe sugih-sugih wong iku nabi niku Nabi Ibrahim alaihis salam termasuk Nabi Ibrahim niku sing sugih ya gak tahu Nabi Ibrahim niku mangan kecuali karo tamu ya dadi wong kok iso dayoi tamu, ngekeimangan tamu itu berarti wong sugih, yaitu Nabi Ibrahim alaihis alaihissalam. Jadi Nabi Ibrahim diparingi karo Gusti Allah nikmat-nikmat nikmat matur karo Gusti Allah.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Terus itu oleh Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, dadosaken kula niki tiyang ingkang disebut sae ning gone wong sing akhir-akhir. Diistijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ora ana wong ning alam dunya iki kecuali seneng karo Nabi Ibrahim alaihi salam. Ora kok Islam to. Wong Yahudi ya seneng karo Nabi Ibrahim. Ya, wong Kristen ya seneng karo Nabi Ibrahim. Wong Yahudi, bahkan wong Hindu, wong Buddha, kabeh niki ngakoni Nabi napa? Ibrahim alaihi salam. Ya, sampai ning arani Brahma. Ya ono Brahma. Ya, iku jenenge ya Nabi Ibrahim alaihi salam. Iki sebab Nabi Ibrahim nyuwun nggone Gusti Allah, waj'al li lisan sidqin fil akhirin. Dadosno kula menika omongan sing apik ning nggone wong sing akhir-akhir. Iki diistijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi Nabi Ibrahim ya, iki nyuwun nggone Gusti Allah. Tapi kan dalam keadaan terpepet kalau wau niki Nabi Ibrahim wis moh nyuwun. Karena menika wis krasa nek iki wis pengen kodok kodhari napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Resiko perjuangan wis kaya ngene iki. Dadi wis pasrah karo Gusti. Mati ya wis. Ora nyuwun apa-apa. Iki Nabi Ibrahim napa alaihi salam. Bodho karo Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu menika nalikane terakhir Sayyidina Umar menika dipun suduk. Ya Sayyidina Umar dipun suduk. Niki Sayyidina Umar kepengin dipun tambatno. Kepengin diobati. Tapi Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu ngendikano at-tabibu amraduni. Wis dokter mari nglarakno aku. Tuh tambah ngene, mah di dokterno iku mah. Wis jar. Apa muni piye at-tabibu amraduni. Dokter iku dadekno aku lara. Wis ora samo tambah. Ya. Dadi iki makom napa tasrif. Karena wis krasa sak durunge kapundhut panjenengan Sayyidina Umar kaji menika wis matur karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, matur dengan Gusti Allah pun kathah pengikut kula, kerajaan kula niki pun teng pundi-pundi. Terus nyuwun dengan Gusti Allah, fa amitni fi mahjari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan pundut kula tenggene tempat hijrahe napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Sayyidina Umar mun krasa nek ajale niku mun barek. Kuwabeh menika pun dipun duduhna dening Allah Subhanahu wa taala. Ya, wis didudohno. Dadi wong wis kadung didudohno karo Gusti Allah niku wis moh nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, padha karo Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu. Dadi Sayyidina Utsman dikepung kalih wong-wong sing gawe fitnah menika lho. Lho niku dipethuki dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipethuke mboten dalam keadaan mimpi tapi ketinggal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mula niki dalil bahwasane
ana wong iku petuk karo Kanjeng Nabi laisa bimanamin walakin yaqadutan. Ya, ana derajate awake dhewe ya muga-muga ison ngipi ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Aiku derajate awake dhewe paling ya ngipi ketemu napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi nek Sayyidina Uthman meniko ketok Kanjeng Nabi. Tengok ning dhuwur ngeteni Kanjeng Nabi ketok ning gone genteng terus mendikan karo Sayyidina Uthman. Uthman, kowe nek sabar tuftir ing dana. Kowe buka karo aku. Jadi Sayyidina Uthman meniko mati dalam keadaan poso. Deku nikmat nikmati wong ya. Wong kok iso mati dalam keadaan napa-apa? Poso. Deku nikmat nikmati wong ya. Sayyidina Uthman mriko. Lah nek kowe iki Uthman, nek kowe ora kepingin mati, ya tak tulungi. Ya. Wong-wong tak pirekno. Kowe milih endi? Hati Sayyidina Uthman milih supaya iftar karo napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Akhire Sayyidina Uthman wis gak njaluk gak apa, wis pasrah wis panjenengan iki aku matiku ya saiki iki. Ya. Ora kok njaluk tulung utawa apa, menungso gak wis gak njaluk tulung sapa-sapa Sayyidina napa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Akhirnya sampai di patah ini Sayyidina Uthman. Tapi terus iftar buka ninggone sapa Kanjeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ngene iki wali-waline Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana sing makom niku kaya ngeten iki wis taslim manut karo kersane napa Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Ya wong kadang-kadang niku karo Gusti Allah wae iku gak wani njaluk. Lah sing aneh niki sampean iki karo wong wae kok njaluk-njaluk. Oh, karo Gusti Allah wae gak wani lho ya isin ya. Kok meneh njaluk ning gone liyane napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi ya muga-muga di ngapura karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makome awake dhewe durung dhuwur. Tapi awake dhewe seneng karo wong-wong sing makome diinggilno dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah.